Ono kenalan. Ben. Enggak, aku meteng kok. Kok jane gampang. Meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah, dienggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Rasa salaman. Mas Dalang. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek wong ganteng lak ngono kuwi ya. Piye? Kesenaminipun kula tesi Mas. No. Kula tesi Mas. Inggih Mbah Kong. Apa? Mbah Kong. Wah, iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku diceluk Mbah Kong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Mbati. Asline jenengmu. Kabul. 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 Lho metu kabule. Lampak. Bokonge mendak. Melengos. Iki sing mbau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki. Bebas. Salah. Apa? Kok Kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus kalau Oh, iya, bebas di mana-mana Bisa pakai. bebas pakai Bebas. Orang Lah namanya sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. narkoba. Bersih narkoba. Contohnya saya Saiki wis ora sudah berhenti. Gak pakai narkoba. syukur. Gak pakai sabu. Ayo Pak. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. Malah kowe. Pak polisi, Pak polisi. Tir, Bang Kadir. iya. Apa? Lucy Brahman ki wis karo Komet. Ya. Kowe sadar ki tak golekne sing luwih ayu. Luwe ayu. Bener. Adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten jeneng niken saya celetri. Adike niku Adike luwih niku. ayu. Bener Ayu. Sampeyan dadi saksi nggih. Angge suarane apik. Wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene Oh. kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Ha. Kerak mung sak corong. Lah iki Iki rong corong. rong corong yo malam ayu Lah. banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading mantene. Wis mantep adikku iki. Kula Wis. nyuwun ana cantuka munya jroning tirta. Lho. Wis Lungguhna lang. mantep. Pudut munyuke. Walah. Ya napa sih Mbok kan iku? Iki Ginarebek sang yaning niken para Salindri. putri Domas lah punika candrane temanten ingkang badhe kasamber bledhek Kapala kramakaken. kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodoh suwuk kodhok ngorek kursi sing apik dampingi Tolus kowe iki perias enek manten Nggih. Ya ampun. kene iki tradisine manten ki Run. ditutih. Iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Nah, berarti wis cocok Gak karo ngono, Dik. sampean. Ngono lho, Pak. Tresno berarti wis. Tresno. Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku lara, Ro. Ya Mosok niken Salindri iki. wat Lho, nuancep ngene. dilus-lus ben sayang. Yo. Jenggot Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya, iki. ya, Iki aja ilang iki priasan. Iya. Dilus. Dik. Halus ta. Iya. Elele. Ya apa? Run. Lapo? Tak cekel janggute kaya kasap-kasap ngono. Kuwi kukul. Kukul. Heeh.
Kukul. Heeh. Masa puber iku kulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Berjamaah. Sampai brembet-brembet ngene kukul apa iku? Google matamu iku. Iki kok Sarehne iki wis. sing muni matamu mau sapa iki? Komet to, komet. Cucuk iki. Kuwi anggun kok bocah. Anggun ya. Bocah halus. Delok, Dik. Kok sik to. Gak oleh. Diabani. Diabani. Mergo ning kene iki tradisine Ah. kaya manten Cina. Nanti boleh dibuka dan boleh dicium. Ngono. Mergo wis sah. Ngono. Manten wedok pola kaya jaran. Wong kula dandani sikile amin metotok mawon kok ya. Ngono. Iki niken Masak salindri. Jawa Ditung, Niken ditung. Buka ya. biayaan ngono. Oh, terus Manten. gangsaran ya Mas, plak kling ya. Delok. 1, 2, Tiga. 3. Ah! Mati aku. Mati aku. Mati gak ket mau. Ayo tukar cincin. Go, ayo Pak. Ah, tukar cincin apa gak? Lah tukarake. Tukar akeh piye wong kaya ngono kok. Iki Sing gelem sapa gak ya? Kudu gelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. niki. Eh, Iki lagi Urung lungguh. apa-apa nek meteng. urung apa-apa kok wis. Lungguh jejer kok meteng metu kental apa piye kok jane. Ah, mbok wis meteng Wis, malah. gak ngene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. Gosek kuwi gosek. Piye? Ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik. Ah. Senyum sih. Kamera senyum. Senyum. Ah, Top senyum. topenge iki lho coploken lho. Malah ngedeni kancane. Rono lho, senyum wajahmu. Tunjukkan. Senyum. Lah. Mlakune barang ki ya sing lusi ndelok mlakune. Mlaku sing luwes. Manten wedok niku luwes. Lah, Alah kaya wedok-wedok dhewe kowe. Kita sambut Masih aku ya wedok. Alah. Prakawati Pokoknya Busana palsu. Jawa. ayo awakmu. Wedok sing halus. Mendak. Wong yo nganggo sepatu Iku hansip. diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono? Lah gak dikempet ra kopat kapit ngono. Mlaku. Rodok mendak bokonge Mlaku. nyedhit Mlaku. lampah alon-alon. Ndanda. Wis. Jaran. Lah ngono. Kok rasa cengengesan to? Lah jenengan iki wong kene mlampah kaya Putri Solo kok malah kena eri sikile jentit-jentit. Lah piye? Ora mau ngrasani aku jere kaya peyek. Mendak lampah alon-alon. Ndek. Nah, Kewes. Tangane lho plak. Apane plak-plok. Kewes. Ah, Ngoten oke. lho. Maju. ya. Jare komet awakmu kaya peyek teri jare. Iki lho cek ngomong iki lho. Mboten Pak Dik. Komet. Pak Dik. Ora Iki lho, apa-apa, Cek. aku teko jero tak antem cakemmu. Maju. Lampah. Bokonge mendak. Melengos. Iki sing mbau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki? Iki kaki Danyang Nyai Danyang. Mohon izin Pak Bupati 85 tahun. Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Loh, Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa? Pengen awet to kayak iki. Amin. Awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Oh, tuh. Masa keemasan. Toprak humor Oh, Mas Tesi. lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. kayak tunjuk tenan kowe. Lah apa rutan saleh bapak gawa-gawa? Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditangkap, Lha apa? di penjara goblok. Tenang. Neng aku ora wong kuat. Kuat mohon izin. Kalau Pak Kapolres dari Kepolisian Rawuh. Kowe ngomong aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres. Polisi. Tak tembi kon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten lho. Arek. Tiba kok. Anak polisi kok. Ora apa-apa aman. Aman-aman piye aku dicekel meneng kok. Ora. Oh ngas. Loh. Dagelan paling top sa Indonesia. Loh. Tesi. Mas Yoyo
kicay makeme dhewe. Sinden kesi barang mangan biasa, kirun mangan iki lho. Kowe iki kudu bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Bisa ngopi dikawal. Gek kowe ben gak nang ndi tanganmu diketrek lho. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen karo iku aku dikawal karo polisi goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik to dunia. narkoba iki lho rungokno narkoba iki lho. Kena narkoba. Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas. Salah. Apa? Kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus? Kalau bebas di mana-mana bisa pakai. Bebas pakai. Bebas. Lah sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. Bersih narkoba. Contohnya saya. Saiki wis ora. Sudah berhenti. Gak pakai narkoba. Syukur. Gak pakai sabu. Ayo Pak. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. Malah kowe. Pak polisi, Pak polisi. Bantarin iki le, Pak. Bandar apa rumah samu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Bantar bakso to? Bandar bakso, bener Pak Kadir. Orang terkuat. Orang terkuat. Kok terkuat, Pak? Mas Yoyo paling kopi, teh, sinden anak wedoke teh kopi, yoga. Pak Bupati Pol ya wedang kopi, pol-pole susu. Iki terkuat. Kok iso? Prostek obat pel. Sing diombe kuwi. Jaman ketangkep kae. Seneng kowe ya. Aku mbok tekakno rene arep mbok nyek terus. Ora kok Pulau Soro. Ora dinyek ben ngerti. Jakarta tak antem iki tenan. Lar ngantemi piye wong sikile pekoh lho. Ya kancaku to. Lah sapa? Kancaku akeh. Sapa? Iki Samir. Samir. Sapa? Mlebu sepisan iki aja dipamer-pamerne. Sik. Iki mlebu sepisan. Kok dipamer-pamerne? Mlebu apa? Penjara. Aku iki Doyok pindho. Polo pindho. Iki pisan. Ana sing papat. Lho, Sing papat sapa? Ambar Soni. pira? Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ana wong roh. Lho. Awakmu siji anggere wong krungu, aku ping 10. Lu kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki. Tilik. Rungokno to ya. Tilik doyok. Tilik kokon. Tilik nunung. Tilik iki. Tilik polo. Ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak. Pinter komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Lho. Nggih, jenengan mbok kula to. Mbokne. Mbok. Sik. Mesti ngentut lho. Aku nang kono krungu. Jan ratulan. Iso mak berat. Wong mosok teng Dekben nggih lho. Tet wau napa? Iki nang Sri Mulata nang kota umur. Wong wau kula tuntun. Ketoprak kotak. Untun wau nggih ngoten kok bret. Wis tak empet ngene sik. Aja ngelokne sampean sumpen Kenalan karo dalange. Berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Lek gitu. Mas, Kok salah terus aku iki. Nggih. Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggoramu, anggora. Aura dan faunanya itu biar. Flora. Ben Kowe sok pinter kowe. aura Dan faunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora sok pinter kowe. apa? Iki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Fauna. Kono kenalan. Ben. Enggak, aku meteng kok. kok jane gampang. Meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah, dienggo cempala
Ngono, ndang kenal. Rasa salaman. Mas Dalang. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek wong ganteng lak ngono kuwi ya. Piye? Kesenaminipun kula Tesi Mas. No. Kula Tesi Mas. Inggih Mbah Kong. Apa? Mbah Kong. Wah iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku diceluk Mbah Kong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Mbati. Asline jenengmu. Lho, metu kabule. Cuwokot buta tanganmu kapok. Tekono dhewe. Tesi ayu pelek. Ora aku lho. Tesi ayu pelek. Lanang apa wedok? Tesi ayu pelek. Dek. Pisan kas. Ayu pelek. Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Boleh Pak Bupati? Pak Bupati. Wah, Pangkatne 85 ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Ayo wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono. Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subakri. Ya ta Pak Kabul. Kabul ki. Ya, kabul kajate koyo. Awakmu ki generasi tahun piro mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang Slipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Nggih. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing aku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga Sutarto sampai Pak Agus Gumiwang. Nggih. Wis 14 tahun Slipi ora wayangan. Lagi wingi Pak Bail wayangan Pak Bail. Pak Sekjene Yoko Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Hisyam. Kalingan Rudi Puri. Ya bener. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit pi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat munculnya yo artis-artis sampai Ice Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edison. Nah Jawa Timur yo ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbuh. Ora tau wayangan lah iki alhamdulillah. Oke, kita tampilkan artis-artis Madangkara. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Nah iya. Sik. Coba diaturake. Sik Mas. Nggih. Ki enak tamu. Kan yo gak penak lagi. Ajar coba. Ya aneh. Bang aku ora oleh. Wong karek ngene ae kok. Ajar coba. Galak Runyam iki cuy. yo lak galak po. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Ora dumbuk ki sing nuruti gendeng sapa kok ya. Banyak diwaca. Nggih. Tesi ini hanya untuk kamu sendiri. Dicek sik tulisannya, dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane.
Piye? Ah, Tesi, hanya untuk tesis sendiri, jangan dikasih orang lain. ini barang bukti kasusmu. Niki wonten pamundutan Mas. Nggih. Nyuwun lagu lali janjine. Oh, nggih. Matur Dibuka. Mek ngene tok. Kene lho. Mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok karo duwike. Waduh, Kene duwe piye? kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ya, Ram. Delok nggekmu apa? Tak bukai. Kena setunggal. Kena lho. Si setunggalnya malih. Bah, berarti ben Cetai kasih sang. Ben picek aku ya. oleh kok nesu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak DPD. Pak DPD Pak siapa jenenge? Takon ya. Pak Ketua DPD, sinten Pak? Nah, Jakarta. Ali. Pak Ali. Bali. Saya kasih waktu 5 menit, kalau nggak nyawer mendingan Pak Ali kondur Mas. Pangkatmu apa? Gapo apa? Lah enak Pak Ali Pak pinarak tok ini sebiayaan kok. Lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki. Golkare Medion ya wis. Sing bayar awake dhewe iki sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho? parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Kok yo pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobot ya pas. Ya ampun. Nuwun sewu lho Mas. Nggih. Nang ndur panggung isin-isine. Ndarak irep Lah, gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Ndak met sakmu. Gak sedeng. Piye? Sedeng. Napa mau pamundhut Iki ya sedeng kok Ron, ya PNKB. Pamundhuten apa niku diwaos Mas komen. lali janjine Lali wonten. janjine, iya. Orek wonten. Monggo sinten? Nggih, terus Mbak Diajeng bersama Mbak Tri Hasuti langsung 3. Wah, diaturake para sinden-sinden Madangkara. Monggo lali janjine yuk dados. Hey, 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 hey.
Matur sembah nuwun. Mas Dalang. Inggih, Bapak. Selain Yuwarti, Kirun ini baru swidak 5. Nggih. Mas Tesi 85, Mas Kadir 75. Jadi kita merasa bersyukur punya tokoh-tokoh masih nungguin kita. Semoga yang hadir ke semuanya tularan, umure dawa, seger waras. Allahumma Amin. malah ini 92. Sinten? Jadi saya belum lahir, wong beliau lahir sekitar sebelum tahun 40. Jadi waktu ngetoprak gamelane cek kentongan, lampune cek lampu sentir sampai Petromak. Ini pelawak juga pemain ketoprak tertua di Kabupaten Madiun. Mohon izin Pak Bupati, dari Gandul. Mas dadi kamret. Ya Mbah, Mbah Siki unggahno Mbah. Kowe iki melok ngunggahne sik. Duduk, duduk. Ketoprak. Duduk. Tampani kon dhuwur to. Gini. Ki met. Ki kursine met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan Kudus. Sunan Kudus. Sapa? Sing diarani Sunan Kudus sapa? Anu Pak Mas Dalang. Sapa sing diarani sapa? Jenengan. Aku. Nggih. Iya wis. Lho, buka mboten nesu to. Oh gak. Ngono ki joget ya cek iso. Joget ngene abae. Apa? Aku mbok jare niki kono apa aku? Lah kowe arep apa? Apa-apa arep aku ki? Wah, yo gragas. Lho, lah iki paling gragas ora ning apa-apa iki. Kenalan karo dalange. Ya, oh nggih. 90 Nuwun lebih. sewu Pak Dalang. Nggih. Nggih. Kula Mbah Kampret. Oh, Nggih. Nggih. Sing nami asli Dadi Sutresno. Hadi. Sutresno, Dadi Sutresno. Oh, Nggih. nggih. Mas Tris. Rumiyin nderek ketoprak menapa? Ketoprak. Oh, campur-campur. Oh, campur. Nggih. Juragan toprak. Sandirono belajare noprak melok toprak iki. Ketoprak kula. Makaten. Nggih. Nggih. Nggih nuwun sewu kula niku umur kula nembe saithik Lha pinten? 83. Gak kurang ta? Tandikane abahe mau 83. 92. Hah? Pas. Oh, ora. 83 ditambah lagi. Tambah. Pitung tahun. Ditambah 7 tahun. 7 tahun. Wih. Wis to Ben. Dadi pira kuwi? Mbuh rasa ngitung. Gak iso ngitung ta kowe? Ya alhamdulillah aku karo Sri Kuwasa diparingi panjang umur. Ki meng wis sepelan karo komet. Nggih. Sepelan. Piye, Mek? Kowe lungguh to. Rasa ngadeg kok. Anu pengen nembang niku le, Mbah. Nembang apa? Lah sing Heeh. jenengan senengane lale lale nembang niku ta? Ayo. Panas kuwi ya? Heeh. Nggih. Panas. Tasik eling nggih. Heh? Tasik Eling. eling. Wong anakku iso kok. Nggih. Putuku ki iso wi. Iya ngono ngotot. Nek ngoto ya ora iso ngomong. Nggih. Met, kuwi ki ora kok ngotot, ora tek krungu ora bengok lho. Oh lah, Kok iya? ngoten nggih. Nggih. Pripun saged nggih? Iso. Tapi Enggak. Gak sanggup gamelan sik. Panas mlaku. Lah wis ngerti nek Ora. panas kok mlaku. Arep nggone kancaku. aja ditakon kok, Met. Nek nggone kancaku. Sepelane. Panas mlaku. Ora nggawa payung. Pun pengin dipayungi. Apa wong mati apa piye? Apa ngono kok nesu lho Ya nesu to, umpang urip mesti payung iki. Nggih. Mangsamu Ora nggawa wa payung sandale dijape. Lah. Sandale diseret. Oh, diseret to? Seret. Dijape gak oleh ya? Gak oleh. Sandale diseret. Dramaane melentung.
disodet. Ana nanae. Surabaya geger. Lah rame geger napa niku? Joyak bang aku. Surabaya Geger ngusineng Madiun. Madiun. Daerah pundi sampean? Gandul. Kecamatan pundi? Pek kenceng. Oh, lah niku kula butuh. Butuh apa? Pirang-pirang dina niki mboten patek kenceng, kula butuh pil kenceng niku. Aku dhewe ora iso kenceng iku. Ah, nek sampean ra kenceng ra apa-apa lho, Mbah. Wis tau kenceng wis gak apa-apa. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Nek karo Mbak Eca putih kelimpruk ngene ya. Iya. Madiun Jakarta janji rukun. Gendang ono Mas, yuk tarik. Panas mlaku. Joget. Joget, Mbak. Makan, Bre. Merdeka. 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 Tasik semangat. Semangat. Tasik titen. Tasik mboten budek to nggih? Nggih, berarti tasik semangat. Semangat. Kula tangkleti. Heeh. Seleret titik napa? Titike. Ya, Seleret titik dhuwur. ireng apa putih? Anu nek putih. Nek putih I. Oh, nek ireng. Pentorek. Seleret jejer loro. Lah sik to, goblok. Kowe sing lali. Jingan. Kaya piye? Seneng atine. Kok gobloke? Ya ya. Kuwi piye kuwi lho? Lah Kuwi sing kleru iki. iki lho. Wis. Ya ampun ngono. Mengisenke. Lah ya. Cek diisin to, Pak? Mengisenke to ngono kuwi. Lah ya. Lah ya kuwi piye? Dagelan ora sampean. Lah ya. Dagelan goblok. Goblok kowe. Kuwi dulure Sarman. Kuwi Sarman sapa? Salman wok. Seret, seret, Red. titik dhuwur. Nek putih, Nek putih I. nek ireng. Pentorek. I jejer loro, I. terusno. I jejer telu. I. I jejer 22. Mesti cil aku terus. Padha keso. Awake Janggone kelu. Kuwi sepelane kuwi. Sret, sret palang tengah. Mandek pemlaku. Nganggo mik. Mandek pemlaku. Nek mandek, Mandek. Kuwi. nek mlaku. Bakul kepang. Oh, iya masuk bakul Iya, Pak. kepang. Ha jejer loro. Ha jejer loro. Ha jejer telu. Ha jejer 20. Lho, sepelan kuno. Terusno, Mas. Sret blenduk dhuwur. P. Sret blenduk ngisor. B. Sret blenduk tengah. Wong meteng. Wis ya, entek ta. Semelane wis. Pak Hariwur, Pak Bupati diaturi tindak panggung. Nuwun sewu Bapak Bupati Harimurti. Harimur. Diaturi tindak wonten ing panggung. Pak Hariwuryanto. Monggo. Pak Hariwuryanto. Pak Hariwuryanto. Mbok bilih Mbok pilih. badhe nglayat kula. Urung. Tenang. Cek krungu lho. Ngono nesu. Ora Sampean ki sing sabar. Sabar. Pak Hari. Wur. Pur. Wuryanto. Tanto. Nggih. Pak Bupati monggo Monggo. katuran tindak, Pak. Kalian mbok pilih didampingi Pak Ali Mukti, Pak Mujono, monggo katuran tindak. Masyarakat Madiun sengkot Monggo Bapak nggih. Manunggal kalian para kadang-kadang seniman senior wonten Cak Kadir wonten Mbak Presi.
ayo adil makmur pantang mundur matiun maju bangun matiun maju bangun matiun maju bangun. Mas Tesi maju, Bang Kadir cek Lucy kono. Mas Tesi kene. Lucy ya paling ora ki nuwun sewu Pak Bupati didampingi danyange lapangan Ngale kan bebas daripada segalanya. Rasa nesu. Monggo Pak Bupati. Sugeng dalu sedaya kemawon. Niki alhamdulillah hari ulang tahunipun Golkar ke-61 ringgitan tengale guyub rukun ngantos jam kalih tasih full nggih. Amargi niki napa niku aganipun wayangan boten sah sambutan ngoten Pak. Sing penting masyarakat Madiun guyub rukun bangun Madiun bisa lebih sejahtera ngoten Pak. Amin. Amin amin. Katuran nembang Pak, monggo kali Mbak Lucy. Langsung mawon niki Kapalane soalnya nggih caping gunung. Oh iya. Caping gunung. Eling masa perjuangan kok menika. Monggo. Eling masa perjuangan. Mas Dar, pinten Mas Dar? Dendengane to Mas. Ya Pak. Nggih. Dek zaman berjuang yor kelingan anak lanang biyen nate janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji nek saiki apa lali neng gunung baca dongi sego jagung yen mendung tasilihi cape gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo gene ora ilang gone padha swara Asik. Monggo sareng-sareng kalian Bapak Bupati Pak Mujono ya. zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana jarene wis menang
iki apa lali woi nek gunung baca dongi serta jagung yen mendung pasili kabeh gunung hae bisa ngawang gunung desa dadi raja dene ora ilang padha Mas Dalang, Nggih. Pak Bupati mesti inget ini. Ini band melegenda di Kabupaten Madiun. Menapa, Pak? Lagu yang ini pasti ingat. Copodo nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja batang yen dikongkon yo sing temen la opo to kanca ati kerep loro ra gelem rakoso budidaya kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata aja padha nalongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja batang yen dikongkon yo sing temen Luar biasa. penyanyi-nyanyine Pak niku merga ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng Nggih. ulat aja peteng nek dikongkon yo sing temen Nggih. ini pas Mas Hariwur iki tenan matur nuwun Pak Bupati Sembah nuwun. Nggih, Bapak Bupati, Pak Mujono, katresnanipun. Derek kan. Mugi-mugi tambah amanah lan ugi barokah ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat ing Kabupaten Madiun. Nggih. gotong royong guyub rukun Leres. Nggih. wis ya Ngoten nggih, Pak. lah iya no gandane kang cekel paling ora kan wis karepmu kono Ugi kula ndongaaken dumateng sedaya para lenggah. Mugi-mugi saged kangge panglipuring manah sedaya kemawon para pamirsa. Anggenipun makarya saya sregep merga sing jenenge wong nyambut gawe ki ngibadah rejeki kuwi jatah. Insyaallah kabeh wong Madiun entuk barokah. Amin. Ya.